Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali atas biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya kan Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged kempal malih belajar sinau ngawarwining awake dewi-dewi ngawari ana ing sekabehane alam dunya saisine. Mugi sedaya wedharan-wedharan mengke panjenengan saged nampi. Kaping kalih sholawat saha salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan tansah pikantuk lumebi syafaat di dunya wal akhirah. Allahumma amin. Nggih nerusaken ana ing lampahan ana ing manahe dewi-dewi sehingga ati ikuti ngerteni
sapa ta sing ngomong ning atine awake dhewe. Selama iki sing ngomong iki mang sapa? Tamriko wau awake iki ana pikirane, ana atine, ana nafsune, ana egone. Sehingga napa ten atine kula jenengan nggih kadang niku nggih nafsu sing muncul, kadang temriku nggih egone sing muncul. Sing sering ngomong ten atine kula jenengan laga nafsu ya ego temriku. Nek temriku wau keadaan niku nek negatif nyalahne terus. Ya nyalahne wong liya, ya nyalahne awake dhewe. Niku nafsune. Lah mula sangka niku ade kudu ngerteni nek nafsune awake dhewe. Nafsu niku wau tugase napa to ning awake dhewe. Sehingga temriki nafsu temriku wonten sekawan. Jadi temriku wonten 7. Nah biasa sing didamel utawa sering kula jenengan mireng niki sekawan. Nafsu amarah, supiyah, mutmainnah, lawamah. Kata niku. Lah kiambake temriki nggih gadah peran kiambak. Wonten tugase kiambak. Lah lawange nggih kiambak. Kados lawamah. Lah lawamah iki nggone ning ndi? Lawamah iki mang nggone ning wetenge awake dhewe. Panggonane iki ning kono. Nah iki mang luwe iku tugase lawamah. Tugase nek kono. Lah lawange ndi lawange? Lawange iki mang ya lesane awake dhewe. Temriku malih ana nafsu amarah. Amarah iki mang lewat teko ndi? Amarah iki wae. Pintune ndi amarah? Amarah niku wau pintune nggih lingane kula jenengan, nggih kupinge kula jenengan. Iku jendelane ten niku. Ada kimang krungu anak sing muring-muring lho. Kan malah muring-muring amarah ning awake dhewe. Temriku malih ana sing jenenge supiyah. Supiyah temriku wau manggone ning ndi? Atau temriku wau lawange pundi lawange? Lawange punika kanca driya kula jenengan. Salah sijine nggih mripate kula jenengan, pandelinge kula jenengan. Dan niku. Niki supiyah. Lah supiyah niki napa? Supiyah niki wau cara wong bebojoan kan jojodohan. Nah iku. Aku seneng ambek cah wedok kae. Lah kan iki supiyah mlaku. Nek nyangkula dereng mlampah supiyah. Karena apa supaya dipendem. Nyuwun sewu Pak Jono nggih. Jadi tugase ya aja ngatek dihalang-halangi. Tugase supiyah iki mang golek jodoh. Seneng kalih sinten? Oh, enggak wajah sama jenis. Dan niku tugase. Atem niku malih ana jenenge nafsu mutmainnah. Mutmainnah iki meneng anteng. Lah lawange iki ndi? Ya nafase awake iki mang. Lah niku pintune. Dan nafsu iki ya iso ngomongi awake dhewe. Contone nafsu niki mang pas delok nyuwun sewu kan, anak wong wedok wayu kan. Lha iki ya ngomong kan. Piye seneng ora awakmu? Kan ngoten.
Lanang itu cahaya. Lagi mah tugase ngaten niku. Ora cuma mutmainah tok, anteng tok, meneng tok. Lah wong sekabehane kaya dene awake iki mang nalikane ibadah. Yang digunakan yang mana? Lah mutmainah niki wau damel ibadah maring Gusti Allah. Karena wong ibadah kan perlu sing anteng, perlu meneng, perlu tenang. Lah niku. Lah contohnya lah jenengan nyuwun sewu kan nalikane ibadah keadaane amarah. Pripun? Muring-muring to, gak tenang mengke. Pegel sing kata-kataan yen. Ya pegel tambah muncak-muncak. Dadi ora pas. Nalikane ibadah lawamah iki mah gak diopeni krucuk. Gitu. Allahu Akbar apa dikrucuk. Ya wetengmu ya. Dadine piye nek kono ya sekabian iki mang dikendhalekne ana ing mutmainah. Mutmainah niku pengendali sangka nafsu-nafsu niku wae. Sehingga zahir ya batin. Aja omong nek kono iki mang supaya tok sing digunakne kita Pak Bud. Sing sering gunakne supaya dina praktek. Riyin Pak Bud, nggih ta? Riyin. Sakniki pun benten. Sakniki kula tak mengenal nafsu mutmainah lho, kan ngaten. Ya riyin memang di supaya kan. Supaya kan iki nafsu birahi. Lah iku. Jadi kenali nafsu-nafsu ning awake dhewe sing sering ngendhalekne awake dhewe. Ya lanang nggih. Jadi sing sering ngomong ning awakmu iki mang nafsu. Karena nafsu ndi? Nek nafsu amarah sing ngomong ora carit. Kadang amarah iki mang ya iso ndadekne negatif iki mang, ya iso ndadekne positif. Akeh ndi positif ambek negatif. Ngendhalekne pikirane awake dhewe, ngendhalekne ning atine awake iki mang akeh ndi. Nek biasane pripun masalah jenengan, amarah jenengan? Ngaploki wong apa? Nyeksa awake dhewe. Biasane pripun? Menyalahkan diri sendiri. Amarah ngaten. Sehingga menyalahkan diri sendiri terus bareng ngaten napa tindakane? Muring-muring. Tambah nemen muring-muringi. Iku nafsu amarah. Lah nek kono dikenali, nek kono iki mah yo dikendhalekne. Aja nek kono iki mang roh tok gak dikendalikan. Harus dikendalikan. Itu juga bisa bicara. Iku yo sing ngomong nyati iku. Ngomong nyati awake dhewe, ambek amarah awake dhewe. Krono gak seneng. Gak seneng ambek perilaku, gak seneng ambek keadaan, gak seneng ambek omongan. Lah amarah niku sing muncul. Jadi nafsu-nafsu niku kita dikendalikan. Nggih Mas Lanang nggih? Dikendalikan. Aneh-aneh wah amarah muncul. Iku bapakku dhewe mosok tak kampleng dhewe ya. Aja ngono. Jadi semua itu adalah nafsu. Sing ngomong ning atine awake dhewe, sing sering ngobrol ning atine awake dhewe niku nggih nafsu niku. Pripun Mas Lana? Saniki amare pripun jenengan? Nafsu amare jenengan. Ngobrol apa mboten ki ambake? Nek nalikane ki ambake ngobrol pas napa? Oh nek arepe turu dhek ngejak ngomong-ngomongan. Terus dialognya pripun? Marah?
Daerahnya tembun di. Lah ngerti nono kan. Jangan bilang itu sing ganggu, enggak, kendalikan. Itu kan amarah. Sing kula sancene wae kan amarah jenengan. Amarah iki mang iso ngomongi atine ya iso ngomongi pikirane. Amarah iki mang iso ngejak perkara apik, iso perkara elek iso. Ya kan? Jadi nek konik mang jangan merasa terganggu di situ. Kendalikan amarah. Sing ngejak ngobrol kendalikan. Karo apa mutmainnah iki mang dikendalikan ambek mutmainnah. Mutmainnah iki mang pintune iki nafase awake dhewe. Mlebu metune nafase awake dhewe iki mutmainnah. Ben tenang kabeh. Nafsu amarah yo ben tenang, subya yo ben tenang, lawama yo ben tenang. Jadi nalikane itu eling ambek mutmainnahmu. Dilingi. Nafsu mutmainnah iki anteng utawa tenang. Pajai pun tenang. Ya mereka sibuk ki ambak. Ajeng tenang. Ajenge mapan ning ketenangan. Jadi aja ngantek berpikiran iku ganggu, itu enggak ganggu. Kenali. Itu adalah nafsu amarah jenengan. Jadi harus dikendalikan. Nek selama niki adik mang terganggu lha iku nafsune awake dhewe. Jadi dikenali. Aja mung amarah tok sing kenali. Ya liyane dikenali. Lah sehingga apa? Nafsu niku wau ya kenek diarani dulur papat. Kenek diarani dulur papat. Saben dina ya ngewangi awake dhewe. Saben dina. Sehingga temen niku wau nek ten kalimah Jawa kan nafsu niki mang disambat. Lawama supya mutmainnah amarah aja padha ganggu gawe ingsun rewang-rewang iso nyambut gawe. Ya kena. Diomongi kabeh. Lah nek kono aja nyambut gawe tok. Ayo ibadah. Lho, ngono lho. Kayak dene masalahna jenengan nek ajeng tilem maca syahadate asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Supaya mutmainnah amarah lawamah ayo padha turu kabeh. Lah cak turu kok ben gak ngomong ae. Nggih sadar 3 kali mata niku dijak turu kabeh. Kecuali mutmainnah itu sing ngendhaleni. Iki masalahna nggih. Nah niku dicoba. Dadi nafsu niki wae nggih kenek dijak nyambut gawe nggih kenging. Sajane tanpa diperintah ya wis ngewangi. Cuma supaya ben kuat ana ing keyakinan awake dhewe ngewangi ya disebut jenenge. Rewangono aku nyambut gawe. Nek kanggo Pak Jono, ya Pak Jono kan ya rewangan aku golek jodoh. Kanggo Pak Jono ngoten. Rewang aku golek jodoh. Dadi sing digencer iki mang ya nafsu supya iki mang supya. Aku iki gurung gandengan kan. Golekne gandengan. Lah ngoten. Rewangan aku golekne gandengan. Dadi engko ya njaba jero. Niku kudu dicapai. Jadi nafsu-nafsu iki mang ya dulure awake dhewe sing bantu awake dhewe sing ngrewangi awake dhewe mang rewangi susah ya ngrewangi seneng ya. Niku dulure awake dhewe. Lah ngoten niku nafsu-nafsu niku dikeki Fatihah pripun? Lho sak sire jenengan monggo. Dikesukani Fatihah nggih monggo.
Rasane engko ben tambah banter jare Pak Jono. Nggih niku masalahna nggih, sing ngomong ning pikiran, sing ngomong ning ati, sing dadekne iki mang negatif, ngecak negatif iki mang nafsu amarah. Nafsu amarah iki mang kono gak trimo ambek keadaan. Keadaan apa ae, keadaane awake dhewe utawa keadaan lingkungan dhewe gak trimo iku jenenge nafsu amarah. Itu harus dikendalikan karo mutmainnah niku wau. Jadi pelan hirup nafas, keluar Allah. Allah. Iku damel tenang nih, sukabehane nafsu nih. Jadi iku yo gak salah, jadi salah nih meneh. Itu enggak salah, memang itu perangkate awake iki mang urip ning alam kasunyatan. Iku kudu dingerteni, difahami, iku alat. Bukan kita menyembah nafsu mboten atau mentuhankan nafsu nggih mboten. Ini kuwi Gusti Allah paring ning awake dhewe alat sing jenenge nafsu urip ning alam kasunyatan. Lah mangke nek kula jenengan pun bali, roh kula jenengan pun bali, sekabehane nggih mboten ngetute rohe. Balik ning alami dewi-dewi. Sehingga ana kono iki mang geni yo balik ning geni, lemah balik ning lemah, banyu balik ning banyune, angin balik ning angine. Nah iku. Nah unsur-unsur maneh sangka nafsune iki mang balik meneh sing kula sanjane wau kaya dene angine, kaya dene genine, kaya dene lemahe, tanahe, kaya dene banyune. Lah iku unsur sangka awake dhewe utawa elemen-elemen sing ning ragane awake dhewe, sing wujud ning awake dhewe. Pripun masalahna? Nafsune tasik ngomong mboten pikirane jenengan. Niku nek ngomong kabarono kan. Niki nafsu amarah ki ngomong nyaku kan. Yang ngomongnya apa? Kon muring-muring wis gak usah diikuti. Lha ngoten. Langsung ngeling ambek mutmainnah. Nafsu iki mang ngendhalekne atiku kan. Gak usah diikuti. Dikendalikan semua. Dikembalikan lagi semua ke diri kita, jangan ke orang lain. Jangan disalahkan orang lain atau sekitar kita, jangan. Kendalikan pada diri kita sendiri. Bisa enggak kita mengendalikan itu? Semua penyakit itu dari dalam kita, semua obat juga dari dalam kita sendiri. Nah, wong sing sangka luar awake dhewe kan cuma pelantaran tok. Lah iku yo kudu didukung sangka jerone awake dhewe. Nah, adikmu sangka njaba iki gak gelem, ya repot iki mang. Lah amarah iki mang supaya iso nrimo ambek keadaan-keadaan sing kaya ngono. Iso nrimo ambek keadaane awake dhewe ben iso nrimo ambek keadaan lingkungane. Iku aja disalahne terus. Lah iku dirubah. Nggih masalah nggih. Dirubah ana ing pemikiran-pemikiran sing iki ganggu aku ning pikiranku gawe ngejak aku. Iki sing ganggu aku gawe ngomong ning atiku iku dirubah. Ngerti ya iki mang amarahin jenengan. Kendalikan kalih mutmainnah, dimuncul mutmainnah. Nah dimuncul mutmainnah ya saben dina, saben kula jenengan ten pundi mengke tenang. Sehingga dulur papat atau dulur 3 wae mboten melok-melok malih. Rasane mutmainnah mawon sing aktivitas. Ngaten nggih masalah nggih. Lah wong sedaya nek kula jenengan ngawari ana ing prangkate awake dhewe
nggih punika nafsu-nafsune menika ana ing pelawangane. Lah terus pancere iki ndi? Ya kan. Pancer iki mang ndi pancer? Lah pancerne kene selama iki sing jadi penonton. Niku sakjane pancer. Karena pancer nek kene jarang disentuh. Nah selama niki nafsune adike mang dumbar. Nafsu amaroe, lawamae, supiyae, mutmainai dumbar. Lah panceri jadi penonton. Lah dene apa dikena wis kenal pancer, engko gak dadi penonton maneh. Napa niki mang iso ngendhalekne dulur papat niku wae. Lah pancer tem niki sing pundi pancer? Ayo, sing pundi? Sing merapa mboten pancere ya awake dhewe lah awak sing ndi? Lho kan ngoten. Krana ning awake dhewe ya nek nafsune. Sing ndi? Sing selama niki kiambak iki tasik ndelik ning awake dhewe. Iji isin metune krana jarang disenggol. Nah, insya Allah ana ing wedaran sing jenengan tampi. Kersane pancer mengke muncul. Jadi pancer iki duduk nafsu. Pancer nek niki mang duduk rasa. Nek nafsu niki rasa. Nafsu sekawan niku mang rasa. Nek pancer niku wau sanes rasa. Nah selama niki kalau jenengan terombang-ambing kalih rasane, lah sing ngombang-ambingne ya nafsune niku wau. Sing gak trimo ambek keadaan, sing kurang ini, sing kurang ini. Lah niku nafsune awake dhewe terombang-ambing. Lah isone iki mang meneng kabeh, ana ing nafsune meneng kabeh. Awake iki kudu ngerti pancere. Pancer tem niku wau sanes rasa. Saman goleki ya ora kena, sampean angen-angen ya ora kena, saman rasane ya ora kena krana itu rasa. Lah pancer iki pundi ya sing ngobahne nafsumu ku lho. Pancere. Sing ngobahne nafsumu sing polah piye iki lho. Sinten niku? Sing ngobahne. Sinten? Gustine. Kan sanes rasa. Lah nek kono kan lah sekabehane nek dibaleni ning Gustine sehingga wau kan nggih sifate kaledosa pun kula jenengan waca nek Gusti Allah niku wau beda kalih makhluke. Gusti Allah niku wau qiyamuhu binafsihi jumeneng kelawan dadi dewi. Gusti Allah niku wau bakok. Wong bakok iki tetep gak bisa berubah-ubah. Nah iso berubah-ubah kan makhluk. Dan iki mboten. Dan niku pancere, niku dideki. Sehingga apa? Nek bahasa kitab niku jenenge alif. Gitu. Alif ngadeg. Iki lho pancermu. Nggih. Jadi bahasane iki alif. Jadi bahasane meneh ana ing kalimat Jawa aku iki urip iku alif. Niku pancermu. Duduk nafsune. Lah iku lho sing iso ngendhalne sekabehane. Nek iki engko muncul, alif niki wau muncul,
Lho meneng kabeh iki, Mas. Enggak merontak. Nek kon iki mang wis gak bisiki ning pikirane awake dhewe, ya ora bisiki ning atine awake dhewe. Karena alife pun muncul. Ceritane koyo langi, wau kan cerita masalah iblis. Lah sing turu sinten? Iblis. Aduh. Iblis kok ya turu ning kene ya. Enak ngaji. Lucu biasane ngoten iki iblis ya. Dadose pancer niku nggih alif niku wau, aku iki urip niku pancere. Kadang kan biasane wong yo nek awake dhewe, lah awake sing ndi? Lah niku lho. Sing kadang kan bingung kan nek ngono, awake sing ndi ya. Padahal nek kene enek nafsune papat ya enek. Goleki gak temu. Zaman goleki ora temu. Karena duduk rasa. Data mriki diwujudne ana ing alife aku iki urip. Dadose ana ing lampahan sing ngoten iki ya ati kudu ngerteni jabone kudu ngerteni jerone. Sehingga terus ibu Ewa kan wis adono wae kok usah tekak-teko engko lali jawabane kan ya. Wong teko kan iki pikiran. Lah iku pikiran. Lah saya nggih leres temriki nggih napa ngadahi lan ngadahi. Lah karena napa? Sejatine sing dikaji yo awake dhewe iki mang, duduk liyane. Sing diwerone ya awake dhewe iki mang. Zahire awake dhewe ya batine awake dhewe. Dadi ini ada yang ngrasani awake dhewe. Rasani nafsune awake dhewe. Rasani pancere awake dhewe. Oh tambah banter wiridane. Masyaallah iblis tambah banter. Kalame iblis kan. Ya sing ngerti iblis dhewe lho, kalame iki gak ngerti bahasa opo. Masyaallah. Iki maaf ya pangeran iki. Ya dadose ana ing awake dhewe kudu ngerteni ana ing pancere niku wau. Lah kenal pancere balik meneh awake dhewe kudu kenal nafsu-nafsu niku wau. Dikenali nafsune, kaya iki karakter iki mang piye, tugas iki mang apa ning awake dhewe, bar kono lawange iki ndi. Dadi kudu roh kabeh. Nah iki mang roh kabeh, jarek engko pancere. Temu mengke. Jenengan semedi mboten kepanggih. Ilem, nggih ta? Ngantuk semedi terus. Sehingga ning awake ana sing jenenge alif nggih niku pancet. Aku iki urip nggih niku. Lah urip nek kene duduk rasa maneh. Sing rasa iki mang nafsune awake dhewe iku rasa. Nek iku sanes. Kenapa? Urip iki mang sing nguripi sekabehane ning ragane awake dhewe, ya nguripi pikirane, ya nguripi atine, ya nguripi nafsune, ya nguripi egone, ya nguripi sukmane. Uripi sedaya ya nguripi roh sing ning awake dhewe. Uripi sedaya niku. Sehingga pancar pengendali sekabian. Nek pancar iki mangke enek, ya ora enek. Tegese ati gak enek ya. Gak aktif kabeh, perangkat teng awake dhewe gak aktif kabeh, mati kabeh.
Pripun Pak Jono? Pak Jono Grundel. grundel. Jenengan grundel. Kasdoyo. Maksudnya medal sedaya pripun? Kerja aktif semuanya, Pak. Oh, aktif sedaya. Sing aktif dulure wau. Nggih. Nah, terus sanjang napa dulure niku? Sanjang napa dulure? Pun mendel. Oh, pun mendel. Wes kena kenyambut gawe. Kena kenyambut gawe. Jadi nggih niku masalah ya daripada ngajak sing negatif ki nyambut gawe wae. Ya kan nggih positif toh, nyambut gawe kok menghasilkan. Kok muring-muring tanpa arah, gitu. Tanpa tujuan. Ora entek-entek mengki amarati turki terus. Dados nggih niku wau fungsi-fungsi lantam niku wau lawange utawa pintune nafsune awake dhewe. Lantam niku wau pancer sing ning awake dhewe. Pripun Bu? Lah mangke terus kan dhewe nganane sakjane guru sejati niku sing pripun? Lah niku kan niku bab niku mawon ya niku. Nah niki pun paham. Aja jujuk riyin. Nek jujuk riyin mangke bingung mangke. Jujuk-jujuk sing ngoten niku wae. Karena kan jujuke jenengan cuma krungon-krungon tok. Nah, kayak guru sejati itu bisa disandang kali menungso kaya dene nyuwun sewu jenengan gadah guru gitu. Iki wujude menungso kok nggih. Niki wau kan gadah atau jasa-jasa ning jenengan. Sing iso nulung jenengan. Sing iki mang iso nulung apa ning jenengan. Nah, terus jenengan iki mang imbal balik tem niku wau jeneng niki lho guru sejati kula. Kan ngoten iki nggih saged. Sing ngarahne iku jenenge guru sejati. Tapi tem niku wau disandang kali menungso kan. Iku nggih saged. Dadi nggih kuwatah. Guru sejati niku kuwatah. Enek sing darane iki mang menungso guru awake dhewe krana iki mang jasane sing ning awake dhewe saat iki mang nyeluk iki mang guru sejati. Tamliku wau nggih wonten sing bangsa jin nggih wonten. Iku ya kena diarani guru sejati. Lho guruku sejati sing nek iki mang sing nuntun aku nek ngenggo iki dituntun. Nggih saged iku diarani guru sejati. Dadi gak usah bingung, ajene guru sejati ki sing piye. Terus guru sing piye? Enek sing halus, enek sing kasar. Wong guru iki kan cuma sebutan. Lah wujude pundi? Lho ngoten ndak. Wujude pundi? Karena nek kaya bab ning guru sejati mungkin arahe ning ketuhanan. Arahe teng perilaku, bukan ning bondo donya. Nek bondo donya berarti ki mang disandang kali menungso, kan ngoten. Disandang kali menungso. Nek niku mboten. Karena guru sejati tem niku mboten nyandak masalah bondo donya. Yang baik ki mang ten arah ketuhanan atau kepangeranan. Arahe tem niku sedaya nggih. Tem niku yo gak duduhne ben sugih niku mboten. Utawa ben melarat nggih mboten. Kalau tem niku tumuju ning Gustine terus. Tapi nek guru sejati niki mang wujude menungso ya enek unsur ben sugih piye lho kan ngoten. Gawe iki lah niku. Jadi adik mang jangan tertipu dengan nama. Jangan tertipu.
Meskipun ada orang aku duwe guru sejati ya monggo arahe ten pundi. Iso dadekne aku lancar nyambut gawe, iso dadekne sugih aku. Berarti kan arahe rono. Tinggal awake iki mang arahe ten pundi. Ten bondo donyane napa ten Gustine. Tinggal ngoten mawon. Dadi gak usah pusing-pusing. Ngoten pundi. Pripun? Pun paham. Kan nggih babut bolak-balik nyinggung sakjane kursi sari sing pripun kan. Iku namung tetenger mawon. Nggih, tetenger mawon. Supaya di kuping gak bingung ngerteno guru sejati ning awake dhewe sing ning jero ning awake dhewe iki mang sing nuntun awake dhewe maring Gusti Allah. Lah niku nek ning jero awake dhewe lho ya. Nek njupune dhewe iki jeneng menungso, guru sejati iki mang iki jelas baru donya nggo. Pripun Bu? Lah sing jenengan semerepi sing pripun? Nggih nganu napa sing ndadekaken niku nggih. Kan jelas to niku berarti menungso Bu niku. Sanes diri kita sendiri. Kalau diri kita sendiri enggak ke arah situ. Maka orang ini dijuluki guru sejati. Iku tak. Terus dengan tribun pun semerep. Malah ya nggih ngoten mawonan. Berarti nggih nganu ngoten. Pripun? Niku mboten termasuk kan nggih tenggone agama wonten menungso. Kan ngaten. Tem niku mboten ten agama nggih Bu. Ten diri kita. Nggih. Diri kita yang mengajak ke sana itu namanya guru sejati. Di diri kita, di dalam ini. Sehingga mengarahnya ke bab ketuhanan atau bab tauhid itu. Nah, guru ini di sini juga mengajarkan atau mengarahkan kebersihan di hati itu. Supaya nggak ada ikatan-ikatan di dunianya. Kan kebalik kalau sing jenengan atur nih kan kebalik. Pokoknya malah piye dudune bondo donyane, gampangane bondo donyane nggih ta. Lah sing jenengan padosi guru sing pripun? Sing pundi? Mboten nggih niku kula sing tangkat. Oh niku namung tangkat mawon. Tangkat mawon. Lah kok jenengan ngoten niku masing-masing. pripun? Nganu niate piyambak-piyambak. Nggih. Eta saya aja ngante terkecoh malih. Kalau keadaan wong ki mang disukani nama guru sejati. Jadi yang kok mungkin bab mungkin mawon niki nafsu niki mungkin nek pun ngerteni. Nah, mungkin bisa ke arah situ. Nah, nek kene ati kudu kenal sih ambek nafsu niki wau, ati kudu kenal ambek pancer niku wau. Pripun niku? Napa malih sing ditanglet nih? Pun boten. Menawi unek-uneken jenengan saling intine niku napa? Saestu dereng ngoten. Lah niki wau jenengan king griya gadah napa mboten? Mboten. Mboten gadah. Nglampahi mawon. Nglampahi mawon kenapa? Napa nggih Pak? Nggih. Nek jenengan kan kados cahayane ning wajah iki terang. Nek dhewe ngene gelap. Nek dhewe ngene gelap dengane. Gelap. Ya pripun demit tok apale. Sing dipikir demit ae. Jadi dadi menungso aja dadi demit. Ngoten lho.
Ya ngoten iki kan ya cerah ta wajahe, kaya aurane padang jenengan. Genti diganggu demite. Demite genti ganggu. Demite minggir wedi. Nggih. Wajar diganggu timbang sampean diganggu. Ya kan pengenalan iki. Emang sapa iki nek wong anyar. Nah, ngono. Dhisik kan wis kenal akrab iki kok. Nggih. Lah, Kuning akrab iki kok nek wong anyar. sapa ya? Malah lirik tibane sampeyan. Ning kula nggone niku awak. Lah karena riyen kan balik meneh nyon sewu. Aurane aura gelap. Jadi kan kono yo paham. Oh, bolo dewi. Kanca dewi kan iki. Niki aurane pun benten lah kono kaget iki mang sapa iki. Ora tau petuk ya. Anyar ya. Nah, temen kan kados jenengan kan saged memahami. Berarti sedek nganane dudu aku lho, kan ngoten to walian. Itu aku dek ngene iki. Lah nyatane kata jenengan pun sadar sing ngoten iki wau, ki ame mboten kenal. Lah iya, itu sing mengke napa kok malah mboten kenal doyo. Oke lah ya. Gitu ya. Gak roh aku. Gimana begini? Gak kenal. Dari lagi kabeh. Adalah somet. Bagaikan sepopo. Somete. Mati duwi omah iki lho nggonku ning kene. Dudu iki lho kanca-kancaku. Riyen ngoten. Saiki dadi orang asing iki. Jadi orang asing. Nah ini kan pelajarannya awake dhewe sehingga nek yo saling menghormati kali kae. Nek niki mang aja ngate mlebu ning regane awake dhewe ben ngalami wae. Ngoten lho. Nggih hidup berdampingan gak singgol-singgolan. Jane penak singgol-singgolan. Enak purun disenggo, enak betul purun ya muring-muring. Ya alhamdulillah panjenengan babut nggih kata perubahan-perubahan aura niku nggih pun berubah. Kados ten keluargane dengan perilaku-perilaku nggih alhamdulillah nggih pun berubah. Kadang enten itu enggak. Dengaran lah, dengaran kadang tengah hati pegel gitu. Itu. Wah, itu tujuan ndik langgar sok. Dengaran tuh. Kadang marah diri udah. Lah ngerti yo niki mang sing ngomong dengaran iki mang sapa? Iblis. Lah dengaran. Iblis iki. Biarkan saja. Kadang nih sakit nggih kendalekne enten. Nek mboten kendalekne berantem ini wae. Gitu. Ngapain tumuju apik kok dengan Iku ya marah. amarah kadang kok balekne. Belajar untuk menerima. Nanti kok adem ya, Pak. Tapi nganu sing riyen atas dereng jenengan pendet ini kono emosine bareng oh ngaten kadang griyo emosian ngoten niku ibaratnya kula ngoten ya kan sewu pendatang semerep ngene kula rin kauman kados ngoten niku nggih kula ini rumangsa pengen dadi apik pengen dadi wong apik nggih kadang iki tuju dengaren ya wis wis kados kula ini aku pengen dadi wong apik wis gak ya sik kono nggone wong koyo ngono kae ya Mas. Nggih. Kula niki kadang ya tasik emosi. Nggih. Aja gugah macan turu. Kula ngoten. Ajane turu. Lah kula pengen jajal awak monggo, tapi mboten wonten mosok mendem tok lho. Kadang tiyang kampung pun ngertos sifat. Nggih. Cuma dadi tiyang sae kan. Kan enten mawon coba niku. Gitu terus nggih memang ngoten. Nek awake iki mang tumuju ana ing kebenaran. Memang ya rintangane ngoten.
Wong gak seneng ning sekitare niki muncul sedaya. Jare adik mang kuat ora? Lah, adik mang tumujune ning ndi nang ngene wong-wong iki mang apa nang ngene Gustine? Nek adik mang tumujune ning Gustine, engko gak ngreken kiwa tengene. Mbok iki ngomong piye lho, mong sak sire kene mulai kesel dhewe. Sami teng kampung kula rene teng Kauman malah pun mboten sing anu kula. Nggih. Terus enten mulai para omongan-omongan kula parani ya. Nggih. Gampang emosian. Gampang emosian. Tonton keluargamu dhewe. Keluargamu bener kok nek iso nuturi aku berarti keluargamu bener apik gak apa-apa. Keluargamu cek murat-marit kok iso ngaku aku kula ngoten to. Dan iki jenengan mboten sanjang kalih kula. Dereng tepang. Nah, ngoten pun bingung kabeh ngamuk. Iku lek ngamuk piye neh wis yang sing pati sepuh-sepuh. Kok ya nganu maksudnya kan. Jenengan masih sering ngamuk ya. Ya nggih. Carane gampang panas, Pak. Gampang panas. Cuma ini kan kadang ini kan kadang pengen wong kula nggih carane bojo kula nggih jangan kae cek ombo. Nggih. Sampai berbuat ngene terus. Nggih, terus. Jadi kan ketane perumahan dari terus. muda sampun pun del. Banyak dedeling. Makanya niki terus tuwek-tuwek niki kok alhamdulillah. Hmm. Ternyata Al-Fatihah. Nggih. Nggih karena kan ajane Al-Fatihah niki napa Al-Fatihah kanten kan niku wau Al-Fatihah sing pundi utawa ditujukne ten sinten. Nek jenengan iki wau Al-Fatihah niki garwane Pak Budi. Kan. Al-Fatihah nggih sejatine nggih Pak Budi niku. Jenengan mau bolak-balik Fatihah, nggih niku sejatine Pak Budi ki ambak. Ngoten niku. Lah baterai saben dina jenengan waos ya. Bila nggih, maksudnya setiap anu kula waos nih jasadi. Nggih. Kula anakne namane. Jenengan waca kan jenengan waca Fatihah niku kan sami kalih niku nggih jasate Pak Budi. Fatihah niku wae. Sing kat jenengan tarik Pak Budi niku kalih Fatihah niku. Ngoten Pak Budi nggih. Jadi aja waleh-waleh anggenipun jenengan tumuju ning Gustine ini apa anak wong sing ngomong gak penak sak sire. Ya kan. Lalu kadang masih. Maksudnya kula kan jarang telanggar iki carane gitu. Kadang langgar sing iki. Nggih. Oh iya awakmu kene ndek langgar kono ya gak tau rene. Ya sekolah mental mawon. Maksudnya kan nggih tumuju sae tadi. Nah, salat maghrib kan langgar sing temriki, kadang teng langgar temriki kan ngoten to. Celak-celak. Celak cuma kadang kiai pemikirane Gak tau langgar kene. Langgar kene. Kan mesti kata-kata dengaren niku lho sing niku pelajaran malih ngeten, Pak. Jenengan dugi ten musala kan. Jenengan salami sedaya niku. Nggih. Woh iki ning musala kene atau musala kene. Iki kan setiap musala sing ngajeng niku mesti salaman sedaya nggih to. Nggih kula salam cuma salaman kalian muni dengaren. Lah niku wae. Kan mboten ate temriku. Lah, temriku napa? Temriku kata jenengan dengaren matur suwun. Lah ngoten mawon. Matur suwun. Ana sing ngomong ngono nek matur suwun. Lah ngoten lho. Mulai bingung dewi kono iki piye to dilokne kok matur suwun. Pun matur ngoten mawon nek ambake kok dengaren temriki nggih matur suwun diling-iling ngoten mawon. Gak saya ngel-ngel, malah kayak emosi kan.
Jadi macane ben gak tangi. Macane tangi ngorat ngarit. Iku setap tau sing ngundang kelas. Lah iya ngorat ngarit e. Kami Nah iya. kula sampe pun kalih kula ya bareng yang nggih sepuh kula. Cuma Nggih. pun semerep kula kados napa rumiyin kan ngoten. Nggih. Katanya mboten wonten ya. Terus RW kan enten bawaane teng RT. RT kan gadah teng masyarakat. Mana kok jelas nih RW ini lho kan piye saiki. Nek pengen jajal awak monggo. Apa ben diwasiti RT iki kancaku. Nggih. Kancaku sekolah iki padahal bawamu. Sajane jenengan iki gadah napa? Sing jenengan unggul niki napa ajene? Sing jenengan unggul niki napa to? Lah nggih. Iku yang lalu. Carane ini kan gampang emosi niku. Lah nggih, jenengan riyin kan emosi ki jenengan unggul niki napa tenawe jenengan riyin iki? Niki kondel. Oh kendele sing timbul iki. Kok yang sepuluh lek dheweke mboten salah. Kula lek bener Pak. Ngoten lho. Monggo kan ngoten. Nate munggah pencak-pencak niku lho. Dene sik nom-nomane niku. Sik nggih diparingi niku wau. Carane arek ben kuat kan sak kuwi kan. Napa guru pencak silat. Nggih. Dikae iku. Nggih karo Pak Pun. Gajah Suhu. Cowili karo wong anu kondel niki. Nggih nggih. Kuwi kan dikonco alit to makane bisa metu. Kampung ino, makane kula riyen patek nyedek niki. Jenengan apa nggih? Kauman niku nggih. Nggih. Pak Inggo. Pak Inggo niki kidule kula lereng. Kauman sebelah pundi ya? Sama sekawan lho. HPA. Oh, Betul termakan. Nggih. Kijulane napa HPA? Kan Panti HPA Wadang, kan Milen. Dansa terus kawan niku Oh, Pak. Milen. Panti asuhan. Oh, mulo niku. Nggih. Lah kono kan nggone korak-korak to. Lah nggih riyen jamane niki. Nek geger kan nggawa pirang-pirang. Nah, nggih niku. Oh, ini lho jamane jenengan ya. Oh, sedo Pak sing niku gawe beto birang kelembong. Niku wong sak kampung kono wis gawane yo metu ape. Tapi kan niki nggih. Oh niku nggih. Oh kali niki aja. Nggih. Berarti ki panglimane. Karena niki hasil ini. Panglimane. Oke nek cah kono iki mah dijarak, ditato niku sing nyata niku dikeroyo. Bisa kompak niku. Riyen kan ngaten. Ya kok saged pindah king mriku. Kan mereka kan gini Mbak. Hmm. Mbak kan ibu kan nomor tunggal kan Pak Kris ibu kan. Nggih. Akhirnya dibagi gansal. Kula minggir tanah kula kan nembas apa kula Pak Kris niku kan sebelah mriki damel latihan PD latihan kebon lah niku. Kula kan nembas mboten dalan. Nggih. Lon endah sewu. 2004 pindah rono. Niku daleme Tumbas. oh Tembasan. Nggih hasilnya sing teng Kauman mau warisan angsal Oh pindah rono berarti. nek kalau sing tanah sing setelah Pak Tris niku wau ditumbas. Apa niku terus akhirnya dalan teman tanah bangun. Nek ten Kauman jenengan nek ten niku katepang namine nek kula nimbalin niku Mbah Duan. Niku ki ambake riyen nyambute ten pundi nggih? Ten pasar. Sadian Bintang Bawan. Sana niku sadian apa niku baju. Oh kaji Ridwan. Nggih kaji Ridwan. Kunin. Nggih kan ngetan. napa sing setri nek kula namine Mbah Kuning. Nggih. Namine. Kula ngajenge sederek sing ngetan. Niku tasih dulur kalih kula. Nggih. Niku dadi sing sederek kan wonten sing ngetan ngajenge. Nggih. Nek kula nimbali mbah niki.
boten wonten. Nggih pun mboten sedaya. Nika yugane sing dipungkul nggih perpecah niku. Sing namine Khairul. Riyen Mas Koirul niku nggih. Nggih. Ate anu dereke jenengan. Nek kula nimbali le. Boleh, boleh. Nggih. Nggih le. Mboten wonten nggih. Boleh kan Nggih pun mboten wonten. iya niku. Sing pripun? Gaji Lili sing niku sing diopeni kali gaji kuning. Nggih. Sing anu dulur saking nganu gaji kuning. Jenengan saking buka Pak Haji Ridwan. Lah niku kan hubungane kalih tem niku kalih Mbah Sujud. Mbah Sujud niku mbah kula, sinten Lamong. Nggih. Lah niku kan sedereke Mbah Sujud. Nggih. Asik ngetan. Oh, tasik ngetan. Nggih. Wingi panti jompo niku. Nggih nggih wingi nggih. Napa kan ngaler. Nggih. Kange rapet-rapet. Kula pikir adosan. Nggih. Nggih alhamdulillahirabbil alamin mugi sedayane pelajaran sing ditampi dalu punika saged manfaat kula panjenengan, saged manfaat ning keluargane dan masyarakate. Al-Fatihah. A'udzu billahi ya kana min as-sayyidina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.